Seger ya nok barang dihibur ning dulur-dulure paman. Oh, priwen sawise hiburan ku ana perbedaan beli angen-angene kok. Setelah kula dipai hiburan kaya-kaya batine kula lega kakang. Syukur alhamdulillah. Sawise sirah hiburan lan isun kabeh murid lanang yakseni kanggo kelanjutane tulung ayu bebarengan mengko nekuni apa sing dadi ajarane Rama Guru. Ali apa? Oh, panas mah rupane kok. Ayo Raji. Selamat kakang. Disambut Raji. Pun pikikan. Wis biane nggal dina singarani namoni. Iya ya wis lang maning tabune ko bakal dadi calon kanca-kancane sampean. Kin nambah akeh maning, nambah kompak maning. Iya kok Takon ya. Sahubungan Rama Guru ke titik berataken ing isun ora nggih. Yakin ki sekayu-kayu de wong adang. Mangga. Iya tak periksa. Agunging pangapunten sederenge kula panjang lebar kangge saling ngenalaken kula ngucap assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cih. Pada meneng bah. Langka jawaban rayi ki. Beli bisa ngomong bokat. Kinki beli nyambung tak. Ya mista aja utama ya. Maning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya batin maning. Ngomong apa sih kini Mas Putra? Oh. Bingung. Nakam-nakum. Kula ke saling ngenalaken. Menawi sampean boten nyambung lan boten ngentos agunging pangapunten sabudaya kelepatan bok pilih kula serencang santri yang gepek kirang senonoh atas penyambutan sampean sepindah malih nyuwun pangapunten. Ya tak kampura. Oh, nembe nyambung. Siraki para santri ya. Nah, menawi sampean niki dereng mengenal niki para santri. Yang lambine pada bae singaran santri ya. Dek, singaran akbar ndek. Kok langka maning kita kon Rama Guru. Siapa tahu sing apa ngundang akhire guys ya. Iya. Dijawab bae Kakang, dijawab langsung. Punten. Sampean tanglet sinten selesai. Gurune sira. Tanglet Rama Guru. Iya. Lah kebeneran. Lamun iya sampean tanglet Rama Guru. Dinten iki Rama Guru boten wenten dateng perguruan. Lakani pedepokan. Nggih. Beli alasan kuno. Estu. Kenal beli sira karo mungkin. Sama sekali kula boten mengenal. Niki sinten sayogyane. Anak pimpinan Galuh. Pimpinan. Iya. Penguasa bumi Galuh. Kayak konon. Duh, Rayi. Kaberat kadiparan temen kula ke ngomongnya caca wucah. Agungi pangapunten Gusti kula rakyat sampeyan nun. Diomong Mas Putra. Santri. Nggih kula santri. Saparane? Kula Abdul Rosid. Rosid. Niki aran pesantren. Aran biasa ning kampunge. Baka aran kelahiran saking wong tua lanang, wong tua wadon. Wasta. Wasta kampung Rosid santri. Nggih. Dudu samdani.
Samdani manike aran santrine Nasrani. Wayang sing karang tumaritis nala cungkring. Yarane kuna duduk agak perkasa. Ganteng beli si cungkringmu. Ya anu mas setitik. Jauh senda cungkring bega. Punten iku sekedar lucon nggih. Oh, guyon. Ya Rosid, Nggih kula. kian ki sampai bangunan dikutak, Nggih. diraj, kikis muter. Nggih. Sebenarnya bangunan apa? Nah, menawi sampean tanglet dateng pengwangunan iki, Ya. niki sing diarani pondok pesantren, penampungan para siswa, para murid. Oh, Nggih. santri sepirang-pirang, Nggih. iwal gurumu kang wis dikenal Syekh Ali Akbar. Leres pangandika. Bener, Estu nggih. berita kun nyata ya. Nyata guru kula Gurumu Syekh Ali Akbar. ning ngendi sekian. Nah, adapun sampean tanglet rama guru kula durung suwe mau nyukani uning dumateng panjenengan bahwa rama guru kula dinten iki siwek hijrah. Langka Nggih Kanjeng. kane gurumu sapa sing dianggap bertanggung jawab ning pondok iki? Adapun sampean percanten ya kula ingkang mewakili. Tangi Nggih, punten nggih. tua-tua masih nyantri baik. Ya. melas temen sampean bakal cendek umure. Yang menyantren tuaga. Ya lumayan. Tangi ya kang kulana ya. Rosid, Kula wis gagya mangan sing enak-enak ya. Ya Aja dirit-dirit, aja dingkongko, gage mangan sing enak, mumpung lamun ana sing dipangan makon mangan sing enak, turu sing lali. Aja dirit-dirit sugi malah ginom. Ki mah wis tua, mending be mati gari sing rasane enak mah. kongkon mangan sing enak-enak jerayi. Mangan apa sih kang mangane? Ngerti ya, bakal wong mangan sing enak-enak berarti umurnya wis centek. Masya Mangan Allah. apa? Waduh. Wah. Ya semau ora sampeane. Gah, ulama niki boten ngertos pikarep sampean ki pripun si maksude ki. bakas ngerti ngoken ya. Nggih. Putra Rama Garbamena, Nggih. penguasa kang ana kene awakmu coba-coba wani mendirikan pondok atas izin sing sapa Rosid. Ari selerese Rama Guru kon diriaken pengwangunan pesantren ko boten izin dateng sinten-sinten karpe kiambak hanya izin Allah. Orang ngerti kowe. Sing jelas siraku lancang, termasuk gurumu kinki tergolong lingkungan kekuasaan Kanjeng Rama Garbamena. Mbuya arep bangun pondok, Nggih. mbuya arep ngadegna pesantren, Nggih. tanah kinki ana sing duwe, Nggih. ana sing kuasa. Nggih. Ya izina dingin Rosid. Dados sampeane sing gadai kekuasaan boten rima kena kok. Kalian monon. Ya niki mah wakil mawon kula sing badhe majaraken lan nyampekaken. Bok menawa keterlambatane Rama Guru niki nyuwun agung pangapuntene mawon putra. Sebab bangun pondok merugikan. Sing jelas adi ningsun Kertisari dadine belajar nglawan ning sedulur gara-gara gurumu Syekh Ali Akbar. Anggapane sampean bahwa ajarane Rama Guru niku merugikan datang pihak sampean. Ya, Siapa kira-kira sing diroge kena? pernah duwe batur santri wadon. Ayah kata rencang. Pirang-pirang. Nggih boten kawilangan. Sing aran Kertisari. Kok gak kenal beli sirak iki? Bocah wadon, santri wadon sing aran Kertisari. Bocahe ireng lencir cilik. Anu rata kuru. Ya, Ya. kurus. Kuru kayak Kulite ireng. kulitane Ireng. sawo mateng. Ya bocah. Masya Allah. Bocahe ari lunga dangdang lak.
Raden Dangak. Kayak apa dang alak? Dangak. Oh, berarti tandang ku nembut cekak. Iya. Ya beli kenal maning. Wis intim, wis akrab. Senajan santri watun karo kulako. Iya. Ki kerti cali leres. Berarti kenal anak ning kene ya. Kenal. Aja dianggap Kertisari bocah tlek-tekan, aja dianggap bocah gembel. Saestune sinten nikun ko Kertisari ko. Putri Kanjeng Rama Prabu Garbamenak Ading Jaladara. Alhamdulillah. Berarti isun selama berguru ning pesantren kene iki bergaulnya karo anak pimpinan. Aduh, masyaallah. Nggih. Kaberan berarti Kang, kaberan. Nah niki ki sampeyan ki aja salah paham. Aja muni diroge kena. Malah kebalikannya sampeyan kudu ngucap terima kasih. Kebalikannya sampeyan kudu ngucap matur kesuwun atas didikan lan bimbingan Rama Guru sehingga kadang dalam sampean menambah ilmu. Terima kasih. Yang ki Matur kesuwun. ya leres. Rasid. Pula Apa beli ngurung gawa nafsu Jaladara? lantarannya pripun? Lantaran agama kang bisa nginjak-injak ning agama Kanjeng Rama Prabu Garbamenak. Agama Ya, diinjak-injak. kayak ngonon. Lawan cara apa nginjak-injak di agama sampean? Agama Buddha Sangyang rusak gara-gara gurumu, ngerti? Oh, salah paham sampean. Ya pada baik. Masalah agama pun sampean kudu ngucap terima kasih. Apa sebabnya? Sampean ngucap terima kasih sebab hari agama sampean mah agama wis bosok, agama wis bobrok. Semestinya bakal barang lawas kudu ganti barang sing anyar. Ya kudu terima kasih sampean ko. Loh, bodoh temen sampean ko. Bosok Nggih, anyar. kok. Sebagus-bagusannya bosok. Lah ya iya. Seblesak-blesakannya anyar. Kok. Bagus. Ada di pada kena kawan perang kerambi ya. Pripun maksudnya? Kian agama nenek moyang, agama pendahulu, agama lawas aja merusak nih agama Kanjeng Rama. Hari Rama Guru mau ora bakal merusak. Kok Rama Guru beli salah. Rama Guru beli dosa. Kader ka Rama Guru ki ngajaraken agama ki dudu karepe Rama Guru. Kiki karepe rakyat sampean ki ambek. Rasid, Kula. salah iki. Gusti, Anak Prabu penguasa iki. nggih. Dibongkar. Oh, Dibongkar. Sampean ki ngongkon bongkar. Dibongkar pondok. Malah kudu dibangun dibongkar, salah paham sampean ki. Sakuduan nunjang umaro karo ulama menunggal malah dirusak sampean ki salah paham temen. Matur Gusti Wun arep nyumbang soten bakal seide setujuan kawan Kanjeng Rama Prabu Garbamenak. Beruan ning sampean bangunan iki oli jirit pajai kabeh para santri, oli kangelane kabeh para santri keberatan. Lamun iya sampean tujuan arep rusak. Keberatan. Iya. Mong dibongkar pondok. Aduh, ampun. Matanya dibuka ya. Nggih. Bukan matanya. Ya, Kedeleng beli. ya ketinggal. Apa katolik? Prajurit bawahannya sampean. Pejabat tertinggi. Nggih. Sujud. Sujud. Hari masalah sujud ada waktune. Kula wis hormat wis hargai ning sampean. Kuku ya. Nggih. Niscaya bakas kuku bakal cendek. Ngancam bakal candak obure. Ya, Apa maksud sampean ketentuan? dicandak beban daling para santri sekaligus dibongkar pondok yen. Saksenana ning sampean. Isun rakyat sampean arep ucap. Pok menawa wis tekan waktune ana pribasane pitik lawan jago ning waktu kieu. Bosen nurut. Ayo timbang prajurit ditangkap ya. Mangga. Pantang mundur maju terus rela mati korban jiwa membela
rama sing kabecikan Melayu patunjang-tunjang repot dingin sapa kering Mamayan dikegeng krapnya kayak kedi ngireng aku Ora lali selawase senajan dilali gede pulang keling sabrang kanan apa wis ora kelingan ning janjine lebas di bumi alam bang bolet mas bonet campur tambang dawa tekuk telu wonge baye arang kemoyo wang soleh kolane melu kembang boleh maning wone campur layang kotos pedang wonge kasih arang kemoy go melayang pikirku aneh bang bolet maning one campur kembang dawa takut telu wonge kasip arang kemoyuk soleh olane melu Alhamdulillah La ilaha illallah Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, ketemu maning ya. Ketemu maning. Ya iya ri wong Islam iku penjol. Iya. Mula. Sing bener sih brak trik sing bener. Sirane bae. Cak sing sikil. Ulang. Sing sikil. Itu betul. Ya. Ngepos siraku. Ngepos. Tangan siji necel sih. Sakane sing bener sirane. Ulange. Dolange. Benar. Benar. Kuen nah. Tangannya balung melulu. Cak kuwen. Ning santri kaya konon. Kita lagi nyewak na jukung gini, Brek. Hah? Nyewak na perahu. Hah? Nyewok.
Lagi nyewa kena perahu, jukung, tambangan. Oh, lagi anu tahu. Perahu tahu maning. Perahu, ana wong garap nyewa perahu ya diupahi. Ai perahu. Ya barang anu kin jukunge ki lagi disewa ning Kanjeng Sunan Bonang arep ngajari kaya dene Kanjeng Sunan Kalijaga arep ngupahi ilmu. Mulane Terus, kita kudu dedonga awan kelawan bengi supaya akeh rezekine. Terus. Supaya kita akeh sing nyewa praune. Terus. Terus. Maksud kita kan rokakan sirat. Ya artinya supaya akeh sing nyewa jukunge, akeh sing nyewa praune amper oli belanja anak rabine. Selalu zikir awan kelawan bengi, selalu doa karo Kang Kuasa. Iya ta? Ya Jol, hari kita umat Islam. Tiap bengi Ya. kira-kira zikir. Sing sering sembahyang hajatan. Naga papa. Naga papa. Wah, bocah isir agamanya apa sih? Agama olik ki. Bari durung ngalalame kita ndeleng nasira sembahyang ku. Bocahku. Ngarani kita Jolik. Siraku bisa sembahyang bersilak. Aduh, penjol. Apa sih? Kita wong Islam kudu lakoni, Jol. Kewajibannya wong Islam. Ya. Kudu nglakoni. Rukun sing 5 Truk sudah sing bisa. Cara-carane wong ngitung bulan nasional iki. Iya, brok. Sing awit kita karo sirah. Iya, bebarengan sing awit men ora? Iya, udah anak entong. Jaga tambangan ki, jaga jukung ki. Jaga jukung. Sing awit bulan Januari. Tangan ngitungnya tangan ngitungnya ku Januari, Februari, Maret, Mei, Juli, Supri. Ngitung sak petang Supri. Cak brok. Tangan. La ilaha illallah penjol. Butak apa surahku tanganku kayak kita ku. Sing awit bulan Januari, Februari, Maret. Ngelempit sing wis ku ngelempit. Iya ngelempit ku kayak kita ku sing wis ku ngelempit Januari, ngelempit Februari, ku ngelempit. Beber. Aduh. Pengelan temen. Ku tukul sirah Beber tangannya ku. Ku kayak kita ku megar. Bro, diangkat tuh kenen diangkat konon. Bro. Megar. Pengelan temen megar. Ya aja sirah sing anu kok kita. Megar, bro. Januari megar. Pokon megar. Anjul yang tinggal nesta mesti Jol. Megar. Bocah. Jangan megar siraku lho. Koyong konon gal ketemu gak kuno siraku. Sira. Sudah Tangan kau megar indak ini cimplo. Ya konon beli megar bocah. Beber kau. Aja megar, ini aku megar. Raini sing tua ku megar. Pakai doraka megar. Doraka pada apa sila nagutang akeh. 1-2 nang. Ayo. Arep dedonga tapi. Ya tetongga nang muga-muga nasing nambah utang maning. Sik. Reni sik komo. Cak bisa sembayang wis. Bisa pinter nan putune kiai. Banyu wudu bisa, banyu wudu. Pinter. Mana banyu wudu. Mana? Sing aku kaya anak putune. Mana banyu wudu. Rekan putus ang amareng. Ngita pen. Sesuai. La ilaha illallah. Tangan cilik, tangan cek dipoteli tangan menak temen. Minta kader durung wudu durung apang untuk beli. Dorong ya selas. Priwe kada campine. Nah, Priwe campine. nawaitul wudu ali robhil hadasil asgoril pardolillahi ta'ala. Allah akbar. Nah. Wes. Ya mana? Banyu wudu hampir suci.
dipelajari. Wis tuwa ora bisa sembahyang bocah dedonga wong mah. Barak nembang dedonga. Aja dolanan banyu. Ya, bro. Lo masih dikongkom. Tangan cilik dibuang beli. Dibuang beli banyune ku. Dibuang. Mana ku? Buang mana? Bilang. Bocah kaya ndak kate beli disiksa ning neraka. Sembayang beli bisa banyu wudu dikongkom. Wis banyu wudu. Wis. Sing dibasuh apa? Okong. Cak dijajal kene iki. Cak dijajal. Ya, Bro. Indah-indahnya ki banyune ki. Banyu kuwi. Bro, donga dingin. Donga nawaitu wudu alirabbil hadasil. Tangan beli pertamanya ku tangan. Bro. Nah. Wis donga wis. Nawaitu. Nantu wudu'a lirabbil hadasil hasgoril ceguyon banyu kamu dingin cangkem ngesor ngono buang aku ya benar ya ngesor congor raup sikut tangannya kayak ular lodok kena gila kuping bakal kuping tangan ya sing nosoke tangan bakal kuping kiwe ya kiwe ngono kuping ya dik sikil kopel lah kok ngomong carane kuwi suci berarti sirahku ya mau agamane sejen bokatkin mancing Islam udah belajar sembahyang nuruti kita ya nuruti kita digelar kun sajadah itu sirane tadi apa? Hah? Sirane tadi apa? Kitane sing ning ngarep ka oh dadi liman dudu dadi limun imam bahkan ning ngarep ku rok sirat niki kene ngiringan digelar dongakna bapak tuan rumah dongakna kita berake sing sewa anune ku cukunge aduh billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim usolli parado subhanallah astagfirullah Allahu akbar La ilaha illallah. Apa sih jual? Orang gawe dosa nggal dinas aku ya. Wo, cakanya kita nih buri kita. Goblok. Ai kuno. Ai kuno. Coba mau siraku kuping ngomong. talir cilik sih siraku. Bismillahirrahmanirrahim. Sholli. Allahu akbar. Allahu akbar kabira alhamdulillah katsira لا شريك له وأنا من المسلمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله
Ya sama pengpengan. Beber sana peklama kok ya. Iku. Oh. Ayo, yo kok yo. Oh. Bisa aku ngomong salat. Beli kenang godan wong salat nang bae. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allah. Nekar iki. Allah. Akbar. Menang tangane ruku ki, arane ruku ki, menang tangane ku. Menang tangane ki menang. Ruku wacane subhana rabbiyal a'dimi wa bihamdihi. Menang. Menang arane ruku. Sira mau dilihat apa tangan lagi. Menang ngono ku. Sira mau beru. Ramal bu. Itu kayak goto. Aduh, ente temen. Aja rewel. Allah, mana-mana. Alhamdulillah. Amin syamala. Rabbana lakal hamdu wa lakal samawati wa mal ardi wa ma Allah. Allah. Lu lagi sembahyang disiram. On. Aduh, masih. Agamane dudu Islam, goda wong Ya sembahyang. siram anan wong larepan jengking kayak kiri patel. Kene wis aja kena godan sana menang. Ruk waya sujud. Allahu Akbar. Kene ngiringan. Allah. Oh, bebel barang. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu alla hadu alla Aduh. ala Alah, anaknya gambreng ngantuk. nudin bang. Ashhadu an la ilaha illallah. Tangan. Ashhadu an la ilaha illallah. Tangan. Ashhadu an la ilaha illallah. Tangan. Wih, Kiai Edan. Kiai Sinting. Rainira sing sinting. Goblok. Gelo, Rainira. Swak, Wah, Rainira sing swak mah. Raimu ndak sira tua-tua keding siraku ya. siraku ribae. Ya sira mati maklesek wong wis tua. Tahun maning nang siraku. Gila-gila temen paingan wah sirake. Nuding arane atahiyat bakal asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Nuding tangane ku nuding. Sira mamantane cilik beli katon. Ya nuding beli tangane ku. Kono. Ku. Nyongokku kowe buntu cecekku. Mono nyongok kega ku. Nuding ngono anune mah. Ya nuding mendeleng mule. Ya kewalik nudinge ku. Ya bagian kualik gayongan boke ra ngawli diulak-walik. Ya nudinge ku aja ditungging beli. Ya bruk be dicagak tangane. Aduh. Nuding ini. Nudinge kayak kedet kewalik. Ayah. Nudinge
kelingan yang keplek ora bisa maaf plek. Maaf ya. Ya maaf jaluk pangapura. Arane manusia akeh salahe ketimbang ning benere. Ora kelingan yang kita duwe batur bocah tanpa daksa. Sebab hari wong urip ning alam dunya ku akeh salahe plek. Tenimbang benere. Iya, wis makin kok kitane ngampura. terima. Iya saling memaafkan. Saling Wis kacul. salaman. Tadi saling ngapura Zul ya. Iya. Bukan kita salah yang jaluk ngapura. Bukune dawa ya, ora bisa dicakrisi sih. Rabi ini kok nyakrisi kuku goblok. Nakar. Nyakrisi dia bisa beli. Sik, aja guyon. Nek. Sira kendane ana wong nambang iki bisa beli narik iki. Yes biasa ora Jol. Aja tangan siji, aja gadungan buat kelebu. Kita biasa narik. Tangan kene ora main, tangan kene iki. Sing Oh bener narik. Anu nama nimba ku sira. Malah mengendok bareng nimbane ku. Buat kita mah tangan siji main. Lu baru sing main ku cangkem. Kira mau diwar-war kena. Pengen salaman sira. Hah? Pengen salaman Karo karo tuan rumah. oh Mama Etiar. Iya sing gawe Karo tamu. Mimi Etiar geding. Bokat pe ketemu ning dalan ala bekas tuan rumah penjol karo keplek. Iya. Ya. Jangan malah kita karep-karep kan. Bener. Iya. Bisa salaman sira. Aduh ya biasa salaman. Ini si Mama Tiar wis turu-turu sih. Nah. Kayak aja masih melek. Nan, Beli murah perabina kayak plakku. siapa sih? Lah, Mak seberua bagian batur ga. beli urung becak. Ji, priwen sih. Rabine ku solot pisan kuno. Oh, urutul mah. Reang dolan ku rabin lagi ngelektor. Crongo ku. Oh, ribut kita mau lagi masak. Ya, beli solote priwen wong lakine tangane cilik sebelah. Bakal ka panggungan garep bola apa? Lagi kita dolan mah, mun disenrabine Ya keplek. dagang some. Sik. Bakal diwarak-warak. Mun disenrabine keplek kita dolan ku. Kaja lagi mangkal becak aja. Ji, narik becak. Kecul. Oh jadi warak-warak kan. Arep ngormati wong Telaga anu Langgeng Sari kabeh. Some. Kok jadi warak-warak membuka kartu kan selain ini aku. Goblok kamu. Wong kerja mah apa goblok? Yang penting halal, kerja mulia, bagian rendah dipandang mata. Jangan malu itu tak apa, asal Tuhan ridho dan suka. Nangis bisa aku. Hilang, tidak akan putu nira barangnya ko. Lu sudah ngomong paduan banyak. Nira ngomong apa sih sirana ko? Istirahat si Soma yang datang mendagang Soma. Nang someku nang penghargaannya gede daripada nyopet. Lah, Ya wis. orang siraku pernah nyopet orang. Ayo. Kapan kita nyopet ya? Lagi ning bongas. Nyopet apa? Nyopet dompet. Dompetnya siapa? Dompet Waski. Hanya nah, orang jalip di Dubai. Wis bang. Udah ngomong itu apa? Dirasa. Wis. Iya. Benar. Ngulit di sira-sira lelaka. Aji bidirangnya dolar. Ya. Guyonan sesene sira mah. Blek. Anu gak arep anu ke bapak tuan rumah ke garap tak tembangan yang pencol. Jalukna duit 2.000 mah. Anggo tuku akuang baraja serak nembangnya. Melang blolis ya Cul. Hah? Malu. 2.000 ku. Iya. Sira mah gede isine kene. Ah. Lamun jare wong Jakarta ngomong mah besar kemaluannya sira. Kon jaluk duit. Mas kemaluane. Kon jaluk duit ning tuan rumah 2.000. Kanggo tuku. Mbut temen kok minum galon. Oh, jaluk 2.000 ora basane isin berarti gede isine beli. Ya pasti. Bareng hari jare wong Jakarta ngomong kan besar kemaluannya. Untuk besar kemaluannya. Ya moga-moga penjol cuman bisa ndongan aya plek. Amin. Iya, penjol mah cuman bisa pesen.
karo Mamai Tiar takana. Mama Tiar. Perintah hajatan boka toliake bati duitnya aja diambur-ambur. Amin. Kita wong Islam naik haji menjalankan rukun Islam sing nomor 5. Amin. Duitnya ditabung Amin. ning Bank BRI ya kena, Amin. ning Bank BNI ya kena, Ning asem-asem ya kan. ning asem. Mana tuh Bang Asem? Go, ning Bank Nusamba ya kena ya terutama mah ning Bank Penjol karo Bank Ketrek. Ampun jare mimi tuan rumah ngomong. Riwen cecol. Wis brok wae cecol garep nembang moko ke disawere. Bener ngomong. Iya ngomong mengkonon. Alhamdulillah. Mung bae duwe jalukan. Cecol. Jalukane je ana beli lagune bakal wong duwe laki masih demenan, wong duwe rabi masih demenan. Salah kucol. Iya, ya salah beli kena. Ya bakal kayang konon wong duwe laki masih demenan, wong duwe rabi masih demenan, arane cinta terhalang dosa. Oh, ya wis kanggo kedoyanane dalang roedi ja kayang konon mah. Iya. Lamun ana wonge mah kaya mah sawer bapak kono. Awer. Awer karo pulna. Ya, Yuk, mari kanggo Mas Nono. Mas Nono. Matur wakaplek sing tukang syuting. Iya tukang syuting. Semoga kira-kira bagus syutingannya, kira-kira lancar. Yuk Mas Nono. Mamai Tiar lan Mimi Tiar sing duwe hajat. Kanggo wong langgeng kabeh. Kanggo Abah Warso. Dina kasih demenan arane cinta terhalang dosa. Oh, ya wis kanggo kedoyanane dalang roedi ja kayang konon mah. Iya. Lamun ana wonge mah kaya mah sawer bapak kono. Awer. Awer karo pulna. Ya, Yuk, mari kanggo Mas Nono. Mas Nono. Matur wakaplek sing tukang syuting. Iya tukang syuting. Semoga kira-kira bagus syutingannya, kira-kira lancar. Yuk Mas Nono. Mamai Tiar lan Mimi Tiar sing duwe hajat. Kanggo wong langgeng kabeh. Kanggo Abah Warso. Dina kasedulure wakaplek dewe. Mungkin sampai terjadi makanya no wis duwe rapi senoke masih duwe laki antara kita cintane terhalang dosa. Mamai Tiar, Matiar Mimi Tiar, kanggo Kang Mati kanggo sedang tiar geding. pengen pernah hubungan batin rasa getun Kang Roedi beli sampai kawin beli sanggup kongkon nambah dosa penjole omong khawatir kenang hukum karma. Ketuon rasa ketuon kakang ngerti ning perasaan wong wadon belum mungkin sampai terjadi ora sanggup nok cintane dibagi-bagi. Ya hei shit sing sabar senok sing sabar sing sering maca istighfar yen ora lakon ning dunya mengkobar di dalang roedi ditungguning suarga. Mas Nono. Sing duwe syuting hubungan batin rasa ketun Kang Madi beli sampai kawin beli sanggup kongkon
nambah dosa wartine kepong wadir kenang hukum karma. Iya Metiar Mimi Tiar Aku Mas Nono yang punya syuting. Ketuhun rasa ketuhun kakang ngerti neng perasaan wong wadon beli mungkin sampai terjadi ora sanggup nok cintane dibagi-bagi. Mas Nono yang punya syuting. Sing sabar senok sing sabar sing sering maca istighfar yen ora lakon ning dunya mengko bae nok ditungguni ing swarga. Dari mangkat Jul. Ini mungkin sampai terjadi penjolehno wis duwe rapi senoke masih duwe laki antara kita cintane terhalang dosa. Hadirin pirsawan Bapak pemangku hajat yang berbahagia, demikianlah cerita persembahan dari Sandiwara Candrasari. Kurang dan lebihnya kami mohon maaf yang seagung-agungnya. Apabila pementasan tadi kurang berkenan di hati Anda, maklum kami manusia biasa, tempatnya tidak lepas salah, lupa dan dosa. Pepatah mengatakan apabila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Apabila ada umur panjang, kapan-kapan kita berjumpa kembali di lain kesempatan. Selamat berpisah, selamat tidur, selamat bermimpi indah bersama Candrasari Sandiwara Wong Desa Kedung. Akhirnya, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.